Akoni tau kecekel polisi. Aku wis ngatur ben semek ngomong ngatur wis tak aturi yen mung kamarang kelali lakonku lancar bener kandangmu mergo mandam ngrusak awakku. Matur sembah nuwun. Iya. Awak dhewe katimbalan sowan meneh no. Iya. Ning laladan iki ning dusun Gancan Kring 8. Oh iya. Dusun Gancan Kring 8 ingkang bengi iki ngadani merti dusun. Iya. Sak dusun Gancan Kring 8 dibantu saka Dinas Kebudayaan lan Pendidikan Bapak Koswanto. Ya, sing wis kepareng-paring pambiyantu warga Kring 8 kene bisa ngadani merti dusun lan peresmian ya kuwi pergantian pengurus KKLKMD nek ora kleru no. Iya. Pokoke mau welingane ngono kuwi lan disuwun jroning ngadani merti dusun iki para warga Gancan kususe Kring 8 tansah rukun, tansah tentrem, tansah ayem, nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna. Apa ing dijangka bisa kasembatan, sing digayuh bisa keturutan. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono ya Mak. Iya. Lah ya piye nek wayangan jarake kok ya ora ado dek mben neng Brintik. Iya. Saiki neng Kring 8 Gancan ya ming kletan sithik banget no. Ya ning ora apa-apa. Iya. Pokoke arep ming kletan sak omah wae nek gelem ngundang ya aku wis seneng kok. Nah iya. Aja kok keletan dusun. Keletan sak omah tetep tak usahake supaya mikir supaya pergelaran ki beda. Ya pancen ngono ya Mak. Iya. Mula ngatur sembah nuwun karo bapak-bapak panitia. Ya sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe. Ngono ya Mak. Iya. Lan iki bengi iki ya disengkuyung karo bintang tamu sing wis malang melintang. Ya ning daerah Gancan kene nganti walah. Wis
Nek ngene iki janjane ora kok perkara li seneng ditanggap, ning mumetke sing ditanggap no. Iya. Arep ngopo? Ki nek ora golek bahan liyane, Iya. ki engko apike mudani banci ning panggung mesti gayeng banget no. Aja edan kowe ora. Iya. Saking bingung nggih, matur sembah nuwun. GN Plus ki apa iki? Oh iya, diaturke nawala-nawala pirang-pirang. Iya. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya, wah, ya Mbak Mimin, Mbak Apri. Sing wis ora asing nang nggone wis saiki bayangno ning dalan iki wae wis ping pira? Wis ping Mbak Mimin, Mbak Apri iki wis ping 3 luwih. Iya. Ya dasare ya pancen piyai kene jarine ngendikane ya katresnane karo Mbak Mimin, Mbak Apri. Ya pancen bener no. Tur iki mumpung masyarakat padha mlumpuk ya no. Kejaba awake dhewe seneng-seneng suka-suka parisuka kaya ngendikane Bapak Kuswanto mau ya sing paring pangandikan sesuk kuwi pancen ngadepi marang kahanan ya kuwi pas pesta demokrasi ya pesta demokrasi yang besar-besaran pancen awake dhewe milih pemimpin negara iki ngono sepisan aja golput mergo nek golput kowe tegese wong sing ora peduli karo kemajuan bangsa ya angka loro tak suwun kanthi banget monggo sami dipun penggalih nek congkrah ki entuke apa ning nek tentrem mesti bakal bathi sing tumpuk matikel-tikel ya sing maune kanca srawung apik dadi congkrah ming perkara beda kaos beda pamilih sing maune sedulur apik dadi ora tepung ming perga beda kaos lan beda pamilih ya kuwi jane ora prayoga tetep karo kahanane awake dhewe lis rawung siji lan sijine linambaran rasa ikhlas, rasa sabar, rasa nampa apa anane, sing kalah ya kudu legawa, sing menang ya iki dipasrahke tumrape sing para-para menang supaya iso dadi pengarep sing pancen iso minangka nglulusake harapaning masyarakat tumrap negara iki kedepannya. Ya pancen ngono ya Mak. Iya. Sing apik ngono kuwi no. Ya Rasan dadak direwangi bengkrengan, direwangi otote metu wong ya sing dilabuhi nuwun sewu arep labuh ya apa to ak dhewe iki ming pinangka dadi pemilih tok manut karo hati nurani oh aku percaya karo limbuk ya wis limbuk tak pilih wis rampung ngono wae ya Mak. Iya ora sandur karo tangga ora tepung karo sedulur ora tepung nek karo tangga ora tepung sok nek ndek gawe sing arep rewang sapa ya sing arep ngedeke tenda sapa wis jajali ming perkara kaya ngono lho ya pancen ya bener ya Mak. Iya aku kae ngono ya Mak. Wis tak gawe santai kono tiwas tak rewangi ngotot-ngotot nek bar pemilihan terus ra ono wong wayangan merongos aku ora mayang ya ora mangan tenane Ha iya mula sing dadi sapa wae anggere tresna karo budaya wis kuwi seneng aku ya ning aku ya ora bakal golput lah kowe milih ora entuk kuwi rahasia oh ora entuk ngono ya Mak. Ya ming bapakmu kae nek nyoblos sregepe ra jamak-jamak. Urung pemilihan umum barang wis blas. Iya. Aku nganti bingung. Oh iya ya Mak, ya ora apa-apa. Ora nganggo bilik barang ya wis nekat. Iya. Ora nganggo bilik barang Nekat pokoke wis. Ayo karang bapakmu ki ana kae kok. Iya, ya ayo ki. Panjenengane Mbak Mimin, Mbak Apri wis kepareng rawuh. Iya, wah jan lho layange teng slorok pirang-pirang. Monggo diwacake mboko siji Mak. Iya. Luar biasa. Anggere muni nang kene penonton luar biasa. Elok. Iya. Ning mesa tetep tak cacat. Lho kok tak cacat? Aku ingin mayang ning Samarinda ya no. Ngene iki bar goro-goro tak kandhani. Ngene iki. Ngene iki bar goro-goro. Sadurunge kuwi walah ya ampun. Wah wis tenan, aku ra goro. Oh iya, Dadi piyai kono pancen tresna karo wayang tenan. Dengan jarak 400 km kuwi 7 bis. Wo. Teko mara elok tenan. Bar goro iki le mbubarke wingi nang kono iki udan bar goro-goro mak brus mongko trocoh kabeh. Sing nabuh do ngadeg aku ya oleh mayang melu ngadeg terus. Ha piye bubar apa piye? Bubar wae. Ya bubar. Selesai. Iya. Kuwi le mbubarke. Nek ming bar limbuhan kowe ora bubar no. Kuwi tenan aku ora goro nyenengke. Iya. Matur sembah nuwun ya Mak. Iya.
Wis ana pengarep-arep mrono meneh no. Iya. Ya syukur ning mbok nek iso kancane digawa kabeh biaya sing ra kuat. Iya. Biayane kuwate aku seneng-seneng wae no. Iya. Iki ya padha mrisani mau do tak kandhani karo bapak-bapak. Oh, siap nonton. Iya. Men mengko Mbak Apri Mbak Mimi ya iso katut mrono. Waduh. Aku semelang nek Mimin Apri katut mrono. Lah ngopo? Aku ki nek nang paran ki gampang kilaf. Oh. Iya. Diaturi jumeneng. Monggo Mbak Mimin, Mbak Apri jumeneng monggo. Wah, arep ngaturke apa iki? Ya. Ya wis sak kamat-kamate ya karang ya katresnane piyai kene ya Mbak Mimin, Mbak Apri. Wis ora iso ganti. Ya iya. Monggo diaturi Mak. Klintang-klintang Mbak Androng ngabel klingklong. Gaya-gaya sing seneng nongkolo. Kok isih ana tilas kerokane lho nggon. Kula. Ya jenenge jadwale skedulnya padat tok kula jane. Mbak Mimin menika sak menika ringkih. Sinten? Mbak Mimin. Wong nembe bobot kok Mbak Mimin niku lah. Ya saploke nderek Pak Seno ki aku rada merintis kok nduk. Merintis e. Lah ngerti jaman dhisik ngerti dhewe. Aku kaya jerangkong nu kok. Wireng gek kempot. Iya. Gek kene bluduk. Saiki ya ngerti dhewe jenenge nderekke Pak Seno ning ndi-ndi rak ya dalange bagus apa nyiseno ora bakan cantik. Kok nyiseno ki rumangsat. Ya heeh nyisik. Sing muni nyiseno mah Kula Mbak Mimin. Walah, mbok ora. Lho to, kono arep ngaku to, men ngaku sik. Ora ngaku, sampeyan anggere muni ngonten niku. Nggih. Niku kula tekan omah mesti bojo kula dielingke lho. Tetep eling lho Mas, tetep eling ngono. Mun nek kilaf ro Mimin tenan edan po aku ya ngono. Mboten napa-napa kono nggo kletik-kletik lho Mas. Abrak kaya ngene kok nggo kletik-kletik. Saiki kowe iso kaya ngene ditresnani warga Gancahan sak kiwa tengene Godean, Gamping sak kiwa tengene Santero Sleman. Salah satunya lumantar panjenenganipun Ki Seno Nugroho. Betul. Lho, nek ora nderek Pak Seno ora dadi tetekan ning omah. Lho, kowe matur nuwun, saiki carane ning gone Mbah Dukun utawa ning gone paranormal ngeteri gula teh. Nek Pak Seno gula teh ra ya ora kersa. Duit saya. Lho, kar ngaturke bektimu karo Pak Seno apa? Nek ra awakmu tok pasrahke. Kok ya ora terus awak to kowe iki kok jenenge ya ngono kuwi ngaturke panuwun kok ora kudu nganggo awak. Lah tiga partikel aku bodoh. Arep pamer swara ora madolke. Ya tak pasrahkan jiwa ragaku. Lah jenengan sing ngongso lah Pak Eno sing ora kersa. Suwe-suwe ngoten nek kulino penak lho, Pak. Sukimen kowe iki kok suwe-suwe kok. Lah aku ki iki. bingung lho. Wong sing paling abot lho. Nek utang duit kuwi waton duwe duit disaur apa ora duit paribasan golek ingeran apa mundur. Ning nek wong utang budi ki dibawa mati lho. Aku iso mompior kok ngene, omahku wis tingkat 3, mergo salah satunya Gusti Allah maringke petunjuk lumantar Pak Seno terus kon ngejak Mimin Apri. Tingkat 3. Tingkat 3 ngerti dhewe. Oh iya. Saben kamar mandi kabeh. Kamar mandi dalam. Tidur di luar. Kamar mandi dalam kok tidur di luar. Nek kowe upama wujud tresno karo Pak Seno karo warga Gancahan. Karo Pak Seno sik piye terus karo warga Gancahan? Karo Pak Seno sik. Pak Seno matur sembah nuwun. Awet lumantar panjenengan kula sak menika. Ayo. Karo kowe sing jek amatiran. Pak Seno gelem singgung-singgung karo kowe sing jek bocah amatir, bocah wingi sore. Iya. Paribasan durung pengalaman. Dah karo kowe kaya apa? Harus makan asam garam dunia ra iso ya. Dok. Oh, mbok menawa kurang halus. Oh. Sugeng dalu.
Sugeng dalu Sugeng dalu. Lah kok karo Kados pundi kula badhe sungkem ndharmakaken bekti kula karan panjenengan. Nek kula ngaturi bondo donya kok kurang prayoga kirang trep. Kula kedah tumindak menapa kalian panjenengan. Wis rasa tumindak apa-apa wis. Aku tok parani iki merinding tenan lho aku. Bentene napa kula Apri, kalau Apri bentene napa? Nek Mbak Apri sing mara iki cek ngejak ramen aku ki jantungku saya cepet duk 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 duk. Nek kowe kok menawi kula ngersakaken langsung didah. Saiki tak tekon, aku tak nyuwun pirsa karo Ibu Pesinden. Iki tulus-tulus kabeh. Saiki apa kula ki elek tenan apa letek tenan apa kula saiki Pak Seno ra kersa, Mas Hadi gila, Pak Wahono sing ditratake lho wis gumoh-gumoh. Nganti aku judeg, aku tak incim kowe. Aku rung tatuku rung mari Pak Wahono kuwi, Pak Haji Wahono. Piye? Kowe dhisik pas wayangane nggon aku batalke aku temen. Incim wis 2 tahun kepungkur iki diincim. Ampun sok dendam ngoten niku ra itu. Nah iya wong ya ngono kuwi dijumbuhke karo prejengane. Napa? Lah kuwi prejengan kok wit gedang ngono kok le. Ora bektine saged sowan mriki silaturahmi. Lah sing baku kuwi le. Merti dusun. Iki ingkang diadani warga Gancahan 8 menika lumantar diakomodir kalian Bapak Kuswanto. Matur sembah nuwun wonten printik sampun sowan. Sak menika saged sowan malih. Matur nuwun mboten sah tido-tido malih. Gandeng wis ping 3 Pri. Iki kowe iki digeguyu sinden kuwi lho. Jarene Elisa kok nek sing nyengkal ngono jarene. Ki apa ora lho. Gila nih. Loh. Apa to, Nduk? Saiki kan eranya transparansi keterbukaan. Apa tok senggo aku langsung aku ya pernah ayu-ayu kaya kowe kuwi. Lho. Mertandake nek wong tambah umur, tambah kegiatan, aktivitas, bentuk tubuhnya akan berubah dengan sendirinya. Kowe ayu paribasan mbok saiki kowe golek wong lanang sedina 10 kowe kelakon. Sok nek kowe tuyuk-tuyuk wong kon ngeterke do wegah. Lho. Semua itu proses. Aku ya pernah dirombong sedina wong 18 ya tahu. Kaya ngono kok mbok critake ning pepanggungan lho. Maksudnya ngene lho, bahwa hidup itu akan berubah uang gingsir. Lho. Dhisik aku tahu ayu, tahu nom, tahu pinter, saiki bakale surut, bakale tuwa. Kowe iki mbok ya rasah muluk-muluk kok tahu dirombong wong 18. Lah terus liwat ngendi kowe kok. Ya dirambang. Wis bekane kowe rasah kuwi ndongak warga mriki gage sing turut. Nggih, mugi-mugi warga Gancahan ring 8 8 nggih. Mugi-mugi tansah pinaringan karahayon dirga yuswa, rezeki ingkang gangsar berkah lan barokah. Amin. Bakune ngono, Nduk. Heeh, saiki paribasane arepa duwite jagatan nek karo tangga kiwa tengen ra rukun ya ora prayoga. Heeh. Terus ora ngleluri budayane dhewe ya nanti akan hilang jati dirine bangsane awake dhewe. Betul. Awake dhewe iki nyon sewu sing ngrasuk Islam tetaplah jadi yang Islam yang baik, sing ngrasuk Kristen jadilah Kristen yang baik, sing jadi Katolik jadilah Katolik yang baik, tapi kita adalah orang Jawa, kita wong Indonesia. Masih budaya kang adiluhung itu masih dalam bingkai kuwi tetep kudu di apa lestarikan. Masih dalam bingkai NKRI Negara Kesatuan Republik Indonesia. Niki merti dusun kemawon anggenipun donga lintas agama. Lintas agama. Itu bagus sekali. Dhewe iki wong Jawa. Dadi wong Jawa ning aja ke Arab-Arapan, aja ke Eropa-Eropan. Oh, tetep budayane Jawa kuwi sing adiluhung. Wong Jawa sing alus kaya Mbak Mimin kae lho, budi pekertine. Lho, ra wis ketok to. Lho, wong Jawa piye to sing brangasan kaya Apri ora ono. Biyen niku sampeyan niku jane jenenge Udu Sukimin. Lah terus sinten? Wong mbokne niki tau crita kali kula ajeng kula kei jeneng Arab ning dadi penging. Sinten? Saitonir Rajim. Lah nek kira-kira ramu dengartine ya wis intine kabeh apik. Sing ora apik, sing ora gelem nindakke apa mestine. Jadi budaya itu bisa media pemersatu bangsa, lintas agama, budaya, status sosial. Iki apa ditikokke, Pak jenengan pegawe apa, Pak jenengan nyambut gawe apa? Ora ono, intine syukur lan syukur. Nah, istimewane nggon wayang iki ngene iki, iso mempersatukan. Nah. Aku ya iso bersatu karo Pak Dalang. Bersatu apa? Masamu kok lek ngancam aku kok tenanan to? Lah kula ingin tenan ya, Pak.
Saiki wong pacaran seminggu dijak rono-rono kok aku wis kumpul 3 tahun ra dikapak-kapakke rak ya Dedek rak ya. Lah bingung goleki dalane. Nggih, menika kathah nawalogi ta Mbak Limbo? Nggih, menika ugi kathah. Penyan masaken menapa kula menika Kang Maca? Nggih. Gentos-gentos Mbak Mimin. Nggih, menika nggih kula waslang rumiyin. Nggih. Nderek Mangayu Bagya merti dusun Gancahan 8 Sidomulya, mugi tansah guyub rukun sangkul sinangkul Gusti paring katentreman karaharjan kawilujengan dhateng sedaya warga Gancahan 8 Sidomulya Nggodean. Nyuwun lancaran bersih desa lajeng gugur gunung saking keluarga Pak Tugiman Purworejo. Iki wajane lho. Menika Pak Tugiman menika sing nate nimbali panjenengan wonten peresmian pom bensin. Pom bensin. Ingkang lakonipun Semar bangun pom bensin. Viral, dadi viral. Kula nek kali kanca-kanca dalang Ibu matur nuwun. dunekke dalang paling pinter. Semar bangun pom Menika bensin. paring bebingah 300.000 alhamdulillah matur nuwun Pak Tugiman. Mbok ora diwacake ngono. Mboten napa-napa. Menika ugi wonten malam Rabu kala wingi GN Plus sampun lipur wonten panggung mriki saking kanca-kanca musisi GN Plus. Rencang Kru, GN Plus dan Arson nderek Mangayu Bagya merti dusun Gancahan 8 mugi-mugi tansah kaparingan ayom-ayem subur makmur rukun warganipun tetap bersatu di bawah naungan NKRI. Amin, amin. Nyuwun lagu liwung ingkang nyekar Mbak Elisa tanda tangan GN Plus. GN Plus. Menika ugi wonten saking Pak Panji Purworejo. Nyuwun gendengipun kuburan jemblong. Kok kuburan jemblongnya apa? Kijing miring. Miring iki ora ngantek jemblong kok lebih-lebih. Miring iki ya miring nek jemblong wis amblek kok kowe kok. Miringe iki rak mergo kuburane jemblong iki. Kowe senengane melebih-lebihkan. Ora lebih-lebih iki bahan anyar baru kali ini lho kuburan jemblong. Lah ya aja ngono. Wong desa iki paribasan nggono aku ana anu lho, ula sak wit paribasane sak wit pring padahal urane mung cilik. Lah membesar hiperbola ngono iki melebih-lebihkan. Ora nyandak kowe hiperbola ya apa ora nyandak. Akimu ketul. Hiperbola iki apa ta, Le? Melebih-lebihkan. Dadi banget-banget. Banget lho, mimin kae meteng anak kucing ngono kuwi melebih-lebihkan. Lah kowe meteng arep metu apa? Nggih, kalian menika saking kula Mbah Panut warung bakso Nagosari. Kowe guyu iki apa? Mbah Panut. Alah. Iki tenan kok kula ora ngece lho Mbak Apri. Mbah Panut warung bakso Nagosari nyuwun lagu Parang Tritis. Matur nuwun ingkang nyekar Mbak Aprilia Panutwati. Iya. Kita sama-sama panut punya bakso. Nggih. Sok kok rung karwan Pak Slamet Boto nyuwun Mbak Ika nyanyi lagu Caping Gunung menika wau ugi saking panitia wonten transit Mas mangke Caping Gunung lajeng parian kagem dusun Gancahan. Oh, nggih, parian khusus kagem. Lajeng menika kula Saminor Setiawan saking Lampung Timur makarya wonten Singapura. Nyuwun tembang Petis Manis ingkang nyekar Mbak Elisa. Ya. Mbah Maidah Ompong. Ya. Ya, Maidah. Oh. Radio kanca tani apa kanca tani? Penggemar setia Krisena Nugroho Mimin lan Apri nyuwun gugur gunung spesial kagem kru radio kanca tani wonten ing Gancahan 8 Sidomulya lan sedaya warga masyarakat Gancahan Sidomulya Nggodean. Ya. Wah, pirang-pirang. Iya ini cek Trengginas lho. Apa sprono sprene iki urung ditambal kok isih ompong. Nggih. Monggo dipun aturaken menapa rupiah. Ingkang menapa Nduk ana pamundutan kathah sanget wonten petis manis lancaran Di Elisa. Oh, wonten lancaran menapa bersih desa. Nggih. Gugur gunung. Nggih. Lancaranipun dipun rumiyin-aken. Menika mangke lajeng pamundutan saking panitia Caping Gunung. Nggih, lancaranipun rumiyin? Gugur gunung sik, Mbak. Oh, gugur gunung langsung rumiyin. Belok barang dibawani suarane Mbak Apri. Ya. Banipun anu mawon nggih. Napa? Dandang gula banjet. Oh, monggo mboten. Dandang kula banjet ki ping piye to, Pri? Jarane kowe iki sinden mumpuni. Ora aku gur umpluk tok, Pri asine. Jane apik sing kiraku kowetan. Anjing. Nah, nembe seneng niku kula. Kiraku kawitan citra. Piye? Jan suarane kok bledek.
Pak bledek iki Apa lho. ya, Pri? Pomo suaraku kaya ngono kuwi ndah Mas Heru sing ngendang Jaipong kae langsung nubruk Wah, ya. kudu ngeperuki kowe. Kowe kok le kabeh-kabeh kok. Gusti Allah mau adil ya, Pri. Lah piye? Suaramu apik, rupaku becik, beda dhewe-dhewe ya. Nah iya, ngono ki rasa umuk, kowe ya ngakoni. Apa kowe Gunawan? Ora bolo kowe. Apa dupeh kowe iki ten daleme Pak Seno terus aku wedi gigrek ora. Kowe nek tegake Bratasena aku ora. Ora paten. Tok sungguh aku ora kuat bayar. Nek babakan bayar kita pasrahke Mas Hadi. Aku njuk gratisan. Ya. Alon-alon. Aku tak ora ganggu nduk. Kowe iki ngadeg kok rene ngancani Aku ora tegel mangan kayamu lho, Pri. Lah nyapa? Ngantek telakmu ngantek muntir ngono ge aku mbegegek tok, ya ampun. Wis kok pembagiannya beda, Pri? piye? Ya kowe 80, aku sing 120. Ning sepenting kan beda, wong ya senior aku kok ya. Waduh. Kowe senior aku. Arep bodho ki awune tuwa aku. Senior apa ya tuwa kuwi kok senior. Ya ora gagrak lawas. Kino. Mama Rut. Neno. Ngembel-embel langut. Ayo saiki sing bagian iki kowe. Pijer Suara krungu. wedok kok suara lanang. Wedok. Pijer krungu semaya. Kowe lah bedo nyolong petrek tenan. Wah. Kula ki mong selama ini wegah umuk. Oh. Kula wegah takabur. Lah nek kula wis rupane ayu, suarane apik, tekone hebat, engko ya apri mangan apa. Dadi kula selama ini suara kuwi tak gawe minimalisis. Alah. Dadi ini sing asas pemerataan. Lho, aku ketok bodoh ora apa-apa, sepenting kancaku menjilo. Ora apike dipek dhewe, kancane diles-iles aja nganti nek kula ora. Ya, terus malah iki lho sing malah aku iso keperanan iki lho kok suwe-suwe tenan. Heli. Wedok kok lenang lho. Ayo. Nek nganti iki engko tekan rampung sampe iso ngrampungke tak boyong ning Sedayu. Wegah ndak dijak bobok. Kok jak bubuk piye lho? Lingoye. Suaramu ki mbako prewangan ngono lho kowe iki. Mbak ya ditata telake. Wis kowe ae pri gage ra Kula ora apa-apa. ya angel to, ngono kuwi rasa humuk. Ora, ya wis ora apa-apa. Pancen kualitasku beda karo kowe. Ning regane tetep dhuwuraku. Mbok rasa humuk kowe iki kok. Ayo gak kek cak-cek isin-isin ki aku ndak mampu. Eling yen taan teni. Pak Seno, Pripun? ing sedya kula suwan mriki wae badhe ngagem rasukan kakung. Mas Hadi mbok ngagem klambi cowok to, Mbak? Beskap. Oh nggih siap, beskap. Tak goleki ngantek kiter iki ngantek klambi ku lanang wis ra ono. Sak jero-jeronan iku lho lanang wis ra ono, wis wedok kabeh. Mbok kok piye ya aku gumun, aku sok tuku mang modali melih, Mbak. Nek ngoten ta. Sik aku jek sanksi karo kowe. Mosok kabeh-kabeh silang lho. Kowe saiki ketoke ngono kuwi ning jeroe nganggo krokodil kok. Tenan saestu niku. Ora ya, ihing. Ihinge merep apa? Wis, ra etok iki streaming. Mas nun sewu sing kirang-kirang prayogi, tolong diedit nggih, dados sing ora prayoga dibuang mawon. Niku kadang kula mung terpancing di apin, asine kula yutun lurus. Kula nek kon ngomong jorok kira gelem. Nek nglakoni gelem.
Nek nglakoni marah apa-apa. Lah padha-padha le dosa. Masuwe taan teni rasaku Mbah Wahono nggih. Chatting niki. Nggih. Nyuwun Mister Mendem sing nyanyi Mimin. Kon karo gulung-gulung. Mau nang jero wis nembung aku Mister Mendem didik ra tau mendem kok. Terus langsung klenger. Pijer krungu semaya eling yen taan Kledang lakai bocahe langsung diropel mawon Mas, bersih desa sik bablas neng gugur gunung apa gugur gunung bablas bersih desa. Ya ngono ya Mak. Kurke ibu-ibu men ku wektune rada iso dikecekel. Ya dikecekel. Dikecekel. Mangga dadas ya. Ayo, aja, ayai karyane praja
satu kali dayung 20 terlampaui. Nggih, kalau mau gugur gunung kalajengaken lancaran bersih desa. Diarani bersih desa ya prayoga, merti dusun ya becik, sedekah bumi ya prayoga, tasakuran ya prayoga, rasulan nggih wonten menawi daerah Gunung Kidul menika ning intine iki wujud tandha syukur marang Gusti Kang Arep jagat kang wis paring apa wae kang rumentah ana sak jagat raya iki. Ya, mugi-mugi bersih desane ya bersih atine, resik lingkungane. Ya, diwaca. Nonton awala malih menika Mbak Limbo. Saking sinten? Bismillahirrahmanirrahim. Ngersakaken lagon Tombo Kangen saking kula Ibu Saras. Oh, Ibu Saras menika rawuh. Menika dalemipun wonten Lampung. Namung menika nembe wonten Kulon Progo. Ngoten ta, Bu? Matur sembah nuwun. Iki ngejak dhewe jalan-jalan terus ning aku wegah kok. Lah nyapa? Lah ngejoke ning Biro Luka ya madake rupa. Mbok liyane Biro Luka, Bu. Lah ngendi? Alhamdulillah paring pepingah gangsal atus. Alhamdulillah nggih Bu, berkah kagem panjenengan manfaatkan kanca-kanca sih. Kene ndak ilang, tak lebokne kotak amal. Ben akhirate tuk donane ya itu. Ya cocok. Bismillahirrahmanirrahim lebet kotak amal. Kowe dosa lho pri mukili ngono kuwi. Lah amalku dhewe kok kowe iki arep nyapa? Tahu lho nggon aku penyanyi nggon aku. Yo nyeleri saweran ki mulih kejang-kejang. Ning kok nggon aku kono. Alah aku rak penyanyi kono nek kene ya ora. Wis ilang sarap sawane. Ya Allah, lah matan gali. Gila. Ayo saiki genti caping gunung. Mau Bapak panitia ngersake dindai parikan-parikane kagem dusun Gancan Kring 8. Ya. Carane sing tembang men sinden-sinden iki rata mrana sing jenggleng Mbak Mimin. Ya, masuk. Sing patut jenggleng iki sampean ya, Le. Ya ora wong luruk dimaneman siji-siji ora. Rekosoi bareng-bareng. Lho aku ki milih sing tuwa dadine remuk-remuk sisan ngono. Nyengkake. Oh, nek aku mati dhisik jenengan sing tak goleki sik dhewe. Lho, aku kancanonono. Lah wong demit ya sak-sake to. Lho, nek saiki aku ijak ning kene sadar Pak Seno. Lho iki nek sadar kowe dadi demit ta ya. ya. Demit sak-sake sapa sing tak incim? Ayo no, kene kancanono aku. Ora demit ta ora iso nyal. Nek saiki Mimin wilujeng dalu Pak Seno. Lho Mimin. Lah ya sampean ora ngerti kok watakku. Aku ki nek turu mesti rudut. Mongko nyanding asbak. Lah nggih. Tanggaku ki seprene bathuke rung mari. Napa? Medeni aku tak sawat asbak. Demit kok disawat. Demit iso ngilang kok. Iso menyusup no. Demit kok banci. Ora medeni. Mboten medeni mah dinyanyi. Yo Mbak Agnes mrono. Yo, men dijengglengke. Neno. Yo. Saben bengi. Pokok siji saiki Mbak Mimin Aprise. Yo. Nyawang. Oh, jenggleng sampean mboten Oh, kula jenggleng. Nggih. Ya sing nyuara men Mbak Agnes. Nyawang. Umbul ra apa-apa pasakane kok. Lah mengke nek bokonge perot mosok penyanyi mlaku ngeten. Mengko tak penerke. Saestu nggih. Tek kula mang penerke, Pak. Tek sapa? Tek kula. Ora sudi mbenake demit. Nek karo apri yo saja. Engko tak benake. Urung sida perote dibenake, malah aku sing nembung tiwak-liwak. Ngono iki ora wong lanang sejati. Wong lanang sejati gelem apik ya gelem eleke. Ora barang aku wis krepuk ditinggal lunga. Wangun ya ngono kuwi. Asli, ya ngono kuwi. Nyangep 20. Gak brak apa. Kowe iki dipadake kaya ning krido kae iki. Wis men ra apa-apa. Nggo ngerti nom-nomanku. Indah. Oh, gila. Awakku dadi apa? Ayo kata-katane yang ngene, numpak mobil kok menyanyani 20. Saiki aku serang gagas. Ra kudu-kudu aku nek dhisik iki nek didhawuhi Pak Seno gita-gita paribasan rindhik asu digitik kak liyane tak kalahke. Saiki aku arep klewo-klewo, kusik-kusik nderek sapa Pak Seno aku. Tenang. Len dalang sinten Pak Seno? Ketenan karo kaya ngono. Dhisik lho, krungu Pak Seno niku urung didhawuhi aku wis menawarkan diri. Saiki kusik-kusik kono mban cinde mban silatan. Saiki aku ya padha ae, ra cipir geong-geong ra mikir bute wong, arep mikir bute. Nah,
Banji kok nyener sunat. Men. Mbak. Jegleko. Mbak Apri niki Mbak Apri. Anjing. Kula bingung kersane panitia pripun. Dari panitia minta tolong Pak Dalang, mohon penonton harap duduk. Oh, sing nang panggung terus drantral. Bapak-bapak kae. Ya, ayo Nes. Kona Yo, ya. Yes. sepel. Nek aku lho, tiba, adoh-adoh saka Klaten perjalanan tekan kene karo tengah jam. Adek timokon jenggleng kaya ngene, kowe gawean cah umur 3 tahun, 4 tahun wis ndagi. Ya dibuktekke. Kowe sindhen gerak-abrakan jenggleng kaya ngene kok. Lah ya kowe sapa sirama jegleng ngono. Wasis no kaya. Ayo Mbak Orisa. Padha ngremehke aku Klaten kene karo tengah jam gerkon jenggleng kene. Iya dibuktekke sik aja kakan rebiek kowe iki kok. Rasain neger kono kecendeken no aku. Yo, Iki nyambut gawe totalitas aja setengah-setengah. Hancur sisan. Genjegleng sikile sirah. Yen mama perabotmu diamangke sik. Mangkaro. Iki apa to lek kok wil-wil ki oh. Angelemen ya? Lah iya kok yo. Apa rogo tuh? Tek angelemen ger jegleng kok angel. Tek kowe gur mak kluthik. Komandone sapa iki, Mas Mantri. Kowe lenang aku ya lenang. Nek ngono aku lenang. Nek kaya ngono aku lenang. Nek gerar mirang-mirang kaya aku kok le. Banget. Padha modele mangan sego adang doyane kok le. Banget karo. Mbah Sukimine metu. Rumangsa kowe pidak jempol. Jenengane mendolimi berjamaah kok. Kok mendolimi kok berjamaah? Ya kudu nek Pak Seno ki kilap jenengan ngelingke. Ora kok malah tumbuhe tuk tutup. Oh, Mas Mantri ki marahi mbake nesu lho jenengan ki. Cuk banget ben kowe mari nesune kowe njaluk piye? Mas Mantri. Sawangen aku to. Sok sapa sing tresno marang sesama manusia dia juga akan disayangi oleh Tuhan Yang Maha Esa. Tresnanono aku, Mas. Ya kowe nyerak nek nu nyerak dono. Gandak dari wong wedok gatelen. Kowe kono nyedak oh. Ora kudu soroh aku. Mbok ngelingi zaman dhisik kok le rumah saku. Acetno, apa soroh, serapungsi. Ayo Mbak Ika. Kembang bareng nek. Dimatke le perman. Kok gemujeng enten apa ya, Mbak? Sampeyan iki nek joget luwes. Nggih. Nek anggere ndelok kae kaya kire anyang-anyangan. Kirek iki. Sak jenengan niku ya kebangetan kirek iki, Lek. Es kirek ijek anyang-anyangan. Endah kaya ngapa bentuke ya. Es mengi sisan. Ya ampun. Sujok nati kuwi gawane Gusti Allah. Oh. Nek le tuku pasar klitikan ngono ora iso temu aku. Ora apa-apa kirek. Pak ampun ngoten lho, akeh lho sing audien sing ngantek Mbak Mimin jenengan nek didukani Pak Seno ngoten mboten sakit hati. Lah kula ki ati segara kok ngono.
sabar ki ra ono watese. Lapang dada. Aku sabar kurang apa? Kurang sabar, masih harus bersabar dan bersabar. Sok bakal ngunduh, sok sapa sing nandur bakal ngunduh. Ngunduh wae pakarti. Ya nek rung diunduh wong liya kok ning rumah taku. Wong nandur bakal ngunduh. Niku jane kalimat salah. Kok saged? Kan iki ora ana wong nandur ngunduh. Ya akeh no. Oh, do ditebaske. Tuh, kuwi. Wong pakarti kok ditebaske. Niku ento-ento jenengan mawon. Sesuk golek rombongan liya, Pri. Lah piye to kowe kok mutung? Gane karo aku banget tok. Mangan sego sak keletane diwangi wirangi sin. Jarene ati segara. Aku tak ning Jakarta kono. Waduh, ngapa ning Jakarta? Aku iki to nang ngene iki mung tak srawung. Kene Jakarta. Apa aku ngene ngarani rego? Ora tau aku ning gancani ora tau. Sowan rene ping 5. Ulang tahun gereja, terus ning dalem Mas Hadi kono, terus iki, terus acara manten, terus acara pitulasan. Wis ping 5, kok ijek ngarani rego. Rasa ngarani kok jangone 7 yuta kok. Mbok ya wis. 7 yuta kira ya muluk-muluk to. Kowe iki ning krida iki ra gur nyelawe dhisik kowe iki kok. Masa dhisik. Wis ayo bacotno. Kuwi sapa nduk klirane? Oh nduk Ika. Gunung pas to iso karo jenglengane. Simple pas iso anu lho ya nek kowe kok Ngono kowe gare amal ibadahe kok. olah abrak jenglang kok ana amal ibadah geduren kowe Pri. Wong jenglang kok hubungane karo amal ibadah konmu bosoke kok amal ibadah. Kok kowe mikira kadek jenglang iki ana hubungane karo amal ibadah. Kowe disalahke Pak Ustad kowe karo para ulama, para pendeta, para wiku, para biksu. Sampean karo partnere kok ngunekke kelakuanmu bosok. Kok wong jenglang kadon ra ndak ada korelasinya tuh antara jenenge paribasan kok jenggleng kok karo amaliyah ki ra ono korelasinya wis ora ono hubungane kok ngentonmu kadoan omonganmu kene karo kene beda. apa ya kurang bosok kowe karo aku. Apa perlu diomongke kowe digondol sopir truk kowe ngadange ning Taman Pelangi diduke ning sandek piyungan kono kowe ora iso bali kowe nelpon aku nduk aku digondol sopir truk ora iso mule digondol tekan piyungan ayo kowe kuwi suki men Pri kuwi ora ya 7 tahun kepungkur mosok tak eling-eling Gusti Allah mau pangapura lho Pri kowe ngundang-undang kaya ngono ngene ku ngebel kula Pri aku petuk ning piyungan lah ngopo aku mau ki ning Taman Pelangi karo sopir truk digondol tekan piyungan ra dibalekke nggone. Wah aku Pri ngono wadine kanca dibuka lah kowe iki ya banget kok nek kok bosok iki lak ya kowe iki ya saiki sing apik nah Kene ra urung yo kalah. aku njuk ngapura nek ngono njuk ngapura ya Pri mbok menawa keladuk omonganku wong tua iki nganggo salah ya kudu nglengganani jare ya Pak Santoso kula njuk ngapura Ampun. Oh nek iki gelem. Oh nek Santoso iki gelem ngono. Nek Eko kae wegah. Nek Santoso ki langganan. Ayo bacute. Pat. Cita serwi Ayo Lek. Wis ta. Ayo Lek sopir. ayo Lek Imen. Ngapunten Pak enjing-enjing ten Madukisma kula mboten saged ndherekaken panjenengan. Lah nyapa? Ora dikon. Aku yo ngerti jadwalnya nek ora dikon apa ya kintil. Ning itu gede sesuk Pri aku itu ijol sing gede. Neng ndi? Sesuk pesawate jam 7. Neng ndi? Ning Bekasi. Oh nggih, diumumke sisan. Ngapunten kula mboten saged nderek ngantos goro-goro.
ten Bekasi. Kula sakniki pun mboten mimin sing letek, sakniki kula artis ibu kota. Dados nek kula cipta artis ibu kota ngoten niku pun mang penggalih dhewe kanthi wicaksana. Sesuk rasah tekon pripun-pripun ngoten nggih. Lho, Mas Hadi dipenggalih nggih Mas. Saiki kula nggawa bola dupak akeh niku ya engko hitungane mang tambahi. Soale wis di niki soale Mbak Apri kula ya wis entuk kabar saka apa jenenge iki internet nek beliau nanti akan trio bertiga sama penyanyi ibu kota. Oh, sinten menika? Edi Silitonga. Edi Silitonga. Kuwi wis beng telu pas. Mas Edi terus Mbak Apri esuk diganti jenenge Tonga terus Mbak Mimin diganti jenenge Silit. Edi Silitonga trio. Edi Tonga Silit. Kok aku mah wis kiri anyang-anyangan saiki kaya ngono. Apa ora ana kata-kata sing lebih mulia ngono to? Kuwi iki ya migunani. Ya maksudnya ada kata-kata yang lebih bermartabat. Kuwi iki satu kesatuan. Edi Silitonga itu adalah salah satu macan festival, dia adalah penyanyi hebat. Loh, jadi dia adalah membawa nama harum Indonesia lewat dunia seni. Lah jenenge iki ya kuwi nek siji aja dipisah. Apa ya dijenengke Margi Wingking ra. Margi Wingking. Omongan lho. Margi Wingking antah-antahane. Ayo terus. Hei, udah ngomong apa kuwi? Niki padha, wong loro niki padha dene. Ya. Oh iki keelingan aku ya mantan LC lho, Mbak. Ora usah diceritake ora apa-apa, kena setormu karo aku. Ya. Panas udan. Ya, mulai saiki. Tarian monggo saking pundi? Pamundutan panitia meneng-meneng kaya ngene wae disuwuni ya saka Mbak Agnes. Gancan kring 8 to kring 8. Ya, yuk. Mangan ketan. Mangan ketan. Kok nyantol neng untu. Nah, nyantol neng untu. Nyantol neng untu yo ora mung ketan tok kok. Allah. Warga gancahan kring 8. Mugi saya bersatu. Amin. Luar biasa. Yo, Mbak. Bersatu. Bisa. Sampeyan kok yo lho wong loro siap-siap. Oh, kula mumpuni ngono wis di luar kepala udah dadi. Luar kepala. Wah, iya. Bener wong ya uteke barang ning jaban kepala tadi. Yo, Mbak Alisa. Goreng tahu. Goreng tahu. Karo goreng telo. Wah, terus Warga gancahan 8. Tansah bagya mulya. soalnya nek goreng tahu ro telo dhewe-dhewe ya sa. Nggih. Aja dadekke siji nek nganti telone kena tahu ki nyemelang. Ayo, Ika. Aduh. Ya ikane Ika iki tertib iki. Jadi gagal fokus. Tuku panganan Tuku panganan neng pasar pon. Neng pasar pon tutup. Mugi warga gancahan tansah pinaringan karahaya. Amin. Ya. Allahumma amin. Ya Ayo, iki Di Elisa. sinden songo-songo iki. Pariane aja neng toli-toli. Iki gancahan ora toli-toli lho. Tibane an lho. Iya. Apa? Ring 8 apa gancahan apa Sidomulyo? Sidomulyo. Menengo lambene menang sike. Syukur. Rung sida ngatek setuk lambe. Ayo, sa. Aku tuman. Nah, Aku
ndelok banci edan. Kowe lho Lek udu aku. Terus Warga ngencahan 8 tansah lumintu karaharja. Maknane isine. Iya. Aku terani ayah apa-apa, sepenting isine maknane. Aku ora apa-apa. Go anu kok go lantaran Ora apa-apa malah ngurangi dosaku ora apa. aku ya ora apa-apa. Ora apa-apa aku. Aku ya ora apa. Ora apa-apa aku. apa-apa kek karo ngipatke. Ayo, Mbak Tatin. Delok banci. Banci Delok banci meneh. meneh. Jane iki banci iki ngopo? Apa kok Ora salah banci? apa-apa kok. Iya, Aku ora apa-apa. salah apa-apa. Iki malah menanggulangi bapak-bapak men rasa selingkuh iki karo ana kene iki. Oh, mergane rasa meteng kok ya. Solusi kok malah disalahke. Bancine tuwa. Wah, kowe. Wah, kayak genah Lek Kimin iki. Mugi warga gancan mriki tansah panjang yuswa. Amin. Banci tumiba ning mriki. Heeh. Tuwa bagya Pak anu. Amin ya banci tuwa. Ayo Mbak Ani. Ya. Ya nik blorong. Saiki kliwonan. Saiki wah. Ayo do ning cempuri. Wah. Aduh iki. Mudeng iki, heeh, kulino mantan. Karo sampean to Pak De. Ora aku Pak dhewe. Yo. Oh, dandan gelungan kok Pak D. Wih, Pak D. Kok Pak D. Kakung. Terus Mugi gancaan 8 tansah lestari. Amin. jejere. Ayo, Bu. Bu Tangiku kawanan. Kawanan heeh. Taniku kawanan bar sunah Rasul. Ya ora tiba wong gancahana ul. Mbok ya sing rada ora mloho. Lah piye? Dar ihi. Wis. Mas tolong diedit ya Mas dina kok Mimin karo April lambene kok rusak. Biasanya aku tertib lho. Kok dina iki rusak lho. Ayo. Tangyo kawanan. Dadi ndubras. Mugi warga gancan 8 Delapan. tansah pinaringan bagaswara. Penyaringan bagas. Nubras dadi bagas waras. Pras tenan. Ayo Pras. Monggo. Ha iki meneng-meneng ya banci. Udu ndek. Ya. Senior menika. Senior, ya. Nggih, senior Purawisata. Senior Purawisata ngantek Purawisatane tutup. Aku ndek bolongan ya, udu banci. Prastiwi kok diwarai. Wong kae lambene ra ndek kampas. Dadi mesti dol. Ya. Kuwe iki lho basane mloho. Ning pasar Mangiran Nang pasar Mangiran. tuku kotang. Mugi warga gancahan 8 saya berkembang. Amin. Berkembang Lho ke arah kan yang lebih baik. arep ming sak kalimat nun sewu kotang ning iso dadi artine apik berkembang. Iya. Aku sik Panas. kula ya bawa ayo Oh, iya. arian. Oh iya. Sapa sih? Kowe sih? Mimin sih perawan Ngalah apane? tur uga suci. Waduh. Nek nguyuh ngadeg. Wong parian kok di Ya. nikahke. Mimin sih Mimin perawan. sih perawan tur uga suci. Wah. Warga gancahan 8 murah rezeki. Amin. Aku ya. Rezeki iki ora mung bondo donya, tangga kang sayuk rukun, pemerintah kang adil, infrastruktur Ya. yang luar biasa. Kuwi dadi paribasan, dadi rezekine tumrap masyarakat gancahan sak kiwa tengene. Aku Kowe kake mampu apa ora? menyang Jerman. Jerman.
tuku es. Anek marak wis banyu. Parian kok dipaido. Mugi warga gancahan ring 8 tambah sukses. Amin. Sukses dalam berbagai hal. Ya. Bajine sapa ki mau? Panas. Monggo jenengan no. Jenengan. Ngopo aku? Parian. Ora sudi. Lah niki mpun niku. Pak jenengan ya parian. Apa? Mimin enak tenan. Enggak. Critake mawon rasa tido-tido. Napa sing ten undek-undek panjenengan sampaikan mimin pancen enak tenan nggo trambul wong mendem. Enak tenan. Iki iso diarteke. Pripun? Mimin pancen enak tenan nggo trambul wong mendem. Nggih. Muga dusun gancan ayem tenan. Kalian nek dalang lantip ya meso ya. Ya meso. Ati-ati ngajari aku kok. Kok rumah saku. Cara kono pelaku sing ning dadi back office kan aku tetep aku apa-apa sing menginspirasi aku kok. Rumah saku. Tahu kok ora aku pirang-pirang dina ora dijak ngono. Mbak Min kula mentok ide ngono. Terus ning Klaten pisan yo ngerti dhewe to dewasa, wanita dewasa karo pria akhir dewasa nek ketemu ngopo ora ngerti dhewe to. Oh iki akhir ora akhir dewasa. Akhir hayat. Akhir dimongso. Mangga, Mbak sinten iki? Ani Blereng. Mbak Ani Blereng. Panas udan. Panas udan panas Digawe. aleng-aleng Dicentek kene. capek Dancine aku kok kowe. Gunung. Ya, kanca-kanca bareng ya, yuk. Misowa capek gunung. Alhamdulillah kanca-kanca sesuk poso ki ora preisasi. Oh iya. Lah piye? Aku tampa poso. Oh iya, syukur ya Mak Amin. Kula nderek Pak. Apa? Ndak. Nek poso ki ora macak ngono kuwi. Mboten kula lanang ya gelem kok. Piye-piye ya gelem. Jare nek kowe bagian ngisi ning masjid. Lah ya ngisi padasan. Kula nderek Pak tanggal pinten sing penting lekase bar tarawih lho. Sadurunge sahur purna ora apa-apa ya separuh harga ora apa-apa wae. Poso nggo masukan. Sesuk tak omongan sesuk tak kabari. Sesuk tukange tunggu diesel tak koni rasa menyang. Kowe bagian ngongkek diesel. Aduh, Yo, monggo. Bu Neti. Nadyan waton sarta lanang. Oh nggih. Menika Pak Lurah Sidomulya ugi Pak Rusta Busana nyuwun gerajakan. Oh iya. Mengke diaturake. Nggih. Menika lumantar setting kathah sanget wae. PWKS Ngombol Purworejo nyuwun dadi ati. Ngono ya. Nderek streaming saking Qatar. Luar negeri le. Nggih. Domisili Jogja, Jalan Damai Sidoarjo. Oh iya. Lagi neng Qatar. Menika saking Bogor terus sing siji mak. Oh akeh ra jamak-jamak no, pirang-pirang diaturake mengko. Yo. Saka Mas Agus Pontianak. Nggih, Pak Agus Krispiantoro. Nggih, wilujeng dalu menika saking Apri ra payu wayangan payu nyanyi campur sari suarane apik. Lah kula kaya ngene ra dijak jenengan ya ora payu. Lah wong sampean ya sok nyandang dangdut barang. Nganggo rok mini nika to. Heeh, kene nganggo kaset. Kok kaset ngagem topi sikilku mulus banget tok pri jaman semono dadi. Ya nek ra payu nyanyi ki ya nek. Saking mulus nganti dilubung laler kok sikil. Nek kula desa kala dhisik. Keruk wedi. Ya wis ora. Ya, Mbak, teruske. Mbak Prastiwi. Dek Prastiwi monggo. Ampun kalah sama kakak-kakak nggih. Mane banyu
Ya, mangga alon-alon. Mbak Tras terus Mbak Pras, yuk. Dek jamanten suwajar kelingan matur sembah nuwun. Ya iki mau jenenge caping gunung pamundhutaning Bapak panitia. Lan ana sing nyuwun mau, "Heeh. Wis diaturake ya, Nak." Ya.
Yo iki lagon-lagon liyane ndang diaturake. Yo. Kathah sanget pamundutanipun. Kathah sanget nggih. Gugur gunung saking Maidah Ompong sampun dipun aturaken. Yo. Terus tembang kangen sampun dipun aturaken. Urung. Dereng. Ya men do lali mbok menawa do ora ngerti. Ing waton muni aku yen mbok menawa wis do trima. Iya. Kijing miring. Dereng dipun aturaken. Ingkang dikersakaken Mbak Elisa kijing miring. Ya, yo sak kowe akeh banget sing nyuwun. Ya. Ndang nguduna saka panggung. Oh, ingkang Bu Saras ngersakaken tombo kangen. Tembang kangen apa tembang kangen? Tombo kangen apa tembang kangen, Bu? Tembang kangen. Terserah. Kangen. Oh, nggih. Oh, tembang kangen oh nggih. Mangke dipun aturaken ya, Bu nggih. Kula sesuk dijak ten mriko nggih proyek nggih, Bu. Proyek Nggih, mangjak teng Curek Bandaran niku mimin niku mangcor sisan. Jenenge iki men ngerti lho, tak survei sik nang kono. Ya, iya sah. Cahayu, Hasan. Ya, ayo. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tengah dalam shalom aleihim ya. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Namo Buddhaya. Kabeh kabeh diucapke disebut. Oh, komplit. Hah? Komplit kabeh. Komplit. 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 Ya komplit. Lengkap. Lengkap. Sekian dalu Mbak Abari. Dalu lek kimet. Dalu. Lek kimet. Mau Pak D saiki lek. Lek kimet dase iki miring lho, lek kimet iki lho. Ki dase miring. Sanggule untuk mustaka. Mustaka nek Iya. karo wong tua mustaka endas. Dase miring Masamu iki. kok pitik apa piye endas. Yo iki mesti senengane nek numpak motor ki reteng kiri tapi menggok kanan. Miring. Wong tua ya sok lalen ya wong tua. Ora oleh kaya ngono saiki wis ora oleh. Ah. Nek kiri yo kiri, nek kanan yo kanan, reteng kuwi lho. Ora kaya sanggule iki miring. Kudu nek kiri yo kiri, nek reteng kanan yo Ya, kudu kudu belok kanan. kanan. Saiki wis ana perpune, saiki ora entuk ning Ana peraturane, Ana peraturane. Ana undang-undange. Undang-undange yo nomor 22 kuwi tahun 2009. 2009 tentang Kita nggak boleh membuat kesalahan di jalan. Ngerokok Yo, ning dalan ngerokok ya ora ning oleh. dalan ora oleh, Ra itu. udon ning dalan Ra ora itu. oleh, Pak Seno. yo Kok peno ki? kok peta ra etok udoh ning dalan. Aku ki ora melu apa-apa kok mesti tok getak to ya. Udon ning dalan Dut, ora oleh. merokok di Pak jalan Seno, itu ora juga oleh. tidak boleh. Tur mengganggu. Mengganggu. Terus koyo ning dalan ojo nyanyi-nyanyi ngene karo ndase ngene-ngene ora oleh, wi mengganggu. Mengganggu Joan. dolanan HP ya ora itu. Jan. Pemono prawan ayu ning soti ngono ya ora itu. Yo, kowe kuwi ya ora entuk bajul-bajuli wong lanang ora oleh. Kok mau wong lanang ngono langsung disit-sit-suwe. Ya aku ora tau sing sot kok. Lah, terus piye? Langsung nyang kok. Langsung dinyang ku yang mengganggu pengendara ku ini. Sugeng dalu Mbak Elisa. Dalu nggih. Ya, iki merti dusun. Merti dusun gancahan. Dereng. Sebentar lagi mau wayangan. Kering Piye delapan. wayangan? Kring Kring delapan gancahan godean kabeh yo. Kring delapan gancahan godean sing teko bancine edan. Aku ora edan, aku jane wis rada incap ketemu tumorke kowe dadi aku. Dhisik lho Pak Seno nang Alembono aku. Suarane apik, jogete Yo, hebat, apik. didandani ya cantik. Cantik. Nek mimin kae intelektualitasnya tinggi. Saiki mergo ketemu kowe iki lho dadi omonganku dadi rusak. Telek kebak telek gini. Telek piye? Pinter, Oh, intelijensia. pinter. Kowe iki ngomong karo Elisa ki mbok yo sing genah intelek berarti kowe kebak telek. Telek. Ning ya nyata. Telek. Sing nyata kuwi nek kebak telek. Yo, Saged kok iso, Pak? Ini Mbak Mimin tak tes. Coba. Ayo. tes. Iki mesti kentengen iki kok mesti pertanyaan. Ayo. Presiden Indonesia sekarang siapa? Jokowi. Nah, si calon presiden Indonesia selain Jokowi, calon presiden? Pak Prabowo. Nah, Perdana Menteri Afrika Selatan siapa? Kaya biasane. Kula mboten ngerti apa nek niku kula Ora ngerti kowe. mboten ngerti belas. Padha aku ya ora ngerti.
Kuwi buktine nek kebak telek. Nek kowe Nek telek apal kabeh. Apal kabeh. Telek apa sih? Telek kebok, telek. Telek pitik jenenge apa? salah siji. Ya, pitik sikile. Telek pitik. Lencung, Lencung, telek kebo. letong, Terus telek wedhus. intil, Terus presiden Somalia. ramudeng. Oh, lho. Ayo kuwi isine kebak telek, kuwi berarti Pikirane. teke. Kuwi the meaning of intellect. Mbon the mimin of The meaning of Wis pintermu Pak dhewe ra apa-apa, Nduk. Lho kowe aja ngalahke Elisa ki S2 e. S2. Yo. Psikologi lho. Aja nyepelekke. Kowe aja rumoso pinter karo Elisa. Ya nyatane aku ya memang aku ra kuliah. Aku ya mung SMKI. SMKI. Sekolah menengah khusus icik-icik. Wah. Wer ambiar. Wer ambiar. Oh iya. Talentang tangkurep. Ngono kae barang yo. Nah iki kanca-kanca SMKI tenan. Oh, SMKI. Isi rame. Isi Institut Seni Indonesia. Yo, isi kabeh. Sukses kalian panjenengan, Co, kegulang seni. Kuwi mung rakapi tumrap sedaya kemawon. Nggih. Nggih. Nembang apa sa? Niki wau wonten pamundutan kathah he. Kijing miring pamundutanipun ingkang Yo. nyekang Mbak Elisa. Kinjeng miring. Ngono. Kinjeng miring ngono. Saking Kangen Pak ngono. Panji Purworejo. Yo, tes manis ono. Petis manis ki Panjunan Sekolah Lampung Timur. Yo, apa meneh? Akeh Terus? banget. Liwung ki. Lewung barang sing endi ki beratine? Nah, berarti ini ki apa? Kok berarti ini sing ngendi dhisik. Oh iya sing endi pun dhisik. Nyun donga Mbak Elisa juga badhe anu Ringgit. ringgit. Nah, arep. Wah, ya aku arep mayang, aku ngasto aku padake. Le mayang wonten pundi Arep tanggal pinten? mayang kancil. Mayang kancil yo. Iya. Ora Tanggal keren berapa? yo, keren tetep yo. Tanggal berapa Mbak Elisa? Tanggal 7 Tanggal di Balai 7. Budaya Minomartani. Minomartani. Ya, itu buat anak-anak, selamatkan dongeng anak. Oh iya, insyaallah Ya. nek ana pambengan tak sowan. Ya, dadi bintang tamu. Iya. Mana aku nek panci kok. Ya sesuk dandan Kok nek lanang. cah cilik piye kok cah Ora. cilik. Sesuk aku tak dandan lanang soalnya ra ono anggarane. Oh, Ning iya. Elisa ya kurang ajar. Gawe cerita apa mau ceritanya? Wayang kancil. Judulnya apa sa? Wayang kancil Tresno Wono. Terus Nawana gawe jeneng kancil, gawe jeneng kewan-kewan kok bareng kirik dijenengke Kimin. Ya tak jenenge Kimen pancen kiriye Kimen. Ben gampang lek ngundang Kimen. Ngono lho sesuk. Apik. Yang penting semangat Nduk, ora apa-apa. Semangat Pokoknya jelas. generasi muda seperti kamu potensial talentanya luar biasa. Ya. Tak dukung wong ayu. Oke. Matur sembah nuwun, Lek. Ora nganggo tiket ta kuwi? Ora gretong. Tiwas dandan ayu kok kirik. Kimen. Ora apa-apa, Lek. Ora apa-apa. Kok kedarak kirik ki aja. Ora apa-apa, aku ya ora nesu. Kena nggo sate jamu, Dek. Kimen lah. Lah iki malah profile ya gambar kewan, ya gambare wedhus. Tere tambene ning omah blantik wedhus kok. Oh, blantik wedhus. Sesuk ki nek wong lanang iki sing keren sithik aja blantik wedhus terus. Apa sah? Ya baya apa dinosaurus sing jantan sithik. Wani karo kuwi sing keren-keren. Aku takut. Harimau. ngono. Kan itu buas, aku nggak mau buas. Oh, jarene lanang lek Kimen ki. Aku nggak mau buas. Gayane koyo ngene ki. Ki wedok apa lanang to jarene? Aku Suki, Men. Lena, ayo, piye Nduk? Kene lanang. Oke, Elisa. Iya. Aduh. Saya doakan kamu sukses. Ya. Meskipun usia kamu masih muda, Ya, Lek yo, Kimin. sukses talenta. Ya. Kalau pacaran yang sehat. Ah. Jangan percaya mulut-mulut buaya, sayang ya. Oh iya. Suki, Kamu Men. kayak gini cowok banget ya. Aku punya pantun buat kamu. Oke, silakan. Aku suka kamu suka putri salju. Suka. Aku suka pizza rasa keju. Kamu bilang kamu belum laku. Belum. Sini aku periksa, barangkali tulang rusukmu ada di aku. Piye nek ngene iki? Bali lanang ora kowe? Piye-piye mau balenan pantunmu mau. Ketoke tok rayun lek ku tetak meh fungsi. Pantunmu mau piye sah? Kamu suka putri salju? Suka. Aku suka pizza rasa keju. Bisa rasa keju. Kamu bilang kamu nggak laku. Sini aku periksa, barangkali tulang rusukmu ada di aku. Tulang rusuke neng kono sempalaning tulang igane wong lanang iki lho. Ya. Nek tulang rusuke neng dekmu. Yo, coba bales si Sora. Sora. Pantun-pantun. Pantun.
Ya dibajul aku wong wedok ajar dadi lanang. Yo mikir tenan kowe. Sing ngerayu nganggo sing jaman now. Contone ngene iki lho. Contone kowe pri. Pak Eno. Piye Dik Apri? Pak Eno sakmenika ngagem rasukan kotak-kotak nggih. Lho kok ngertos? Ah, nika batik sanes kotak-kotak Oh, Pak batik. Eno. Nggih. Ora kompak kaya kula ngagem. Pak Eno. Piye Mbak? Kula angsal ngampil bolpen mboten. Iki semaput iki bajine. Tangi, Mbak. Kowe iki piye? Asono. Kenapa Mbak kok semaput? Mas, Piye? Ngekek iki malu Pak Seno. Aku ora yang nganggo batik. Ora kompak. Pak Seno kira nganggo pacaran milenial ngono kuwi kok. Ora nganggo ngono kuwi. Terus? To the point. To the point. Langsung tembak. Ya. Ayo. Syuk. Apa? Ya kijeng miring. Ya, jaratan jemblong. Kijeng miring apa? Le wong iki jam yo kijeng miring. Iki cing miring. Oke. Sor. Ayo Mas, penak miring ayo Mas. Derong mengko. Lagu ngono lagune ngono kuwi. Ya, mangga. Miring lek Min. Miring-miring Elisa. Monggo kijeng miring saking Do Elisa. Olok karus ala swarga. Serapi setali talu hati dudo aja sumelang rapayu rapi melu aku alah mas yo mas orang mundang manteng wae to mas Min, miring min. Cing miring selasa jumpa banyu yang kok rekoso Waduh. Ya mas, ayo mas, kijeng miring, tekan kretek kantok emlarat, dhuwur diangkat ngisor digenjot. Haha mas, ayo toh mas, ayo mas, Miring bareng-bareng. kijeng miring. Ayo mas kijeng miring kita kelingan apa saja kelakon awan
aku mau kijeng mere. Iki nek ora tak ndek iki parikane horor kabeh. Horor kabeh. Iki apa to Sah? Iso gelar kudu iso gulung. Nah. Gelar gulung. Oh artine. Iso artine. Ora kuwi ora saru kuwi jarene cah cerdas intelek. Lah ya ngono Sing mau sing diganjel nek ora iso di apa? Nek ra dimut ra iso metu. Banyu nyogok rekoso dudu telunyu. Aku ya apa? Apa kuwi? Aku bom popit kuwi ne. Nek nyogok rekoso ki pas wush ngene iki rekoso tapi ndodote lunyu. Oh, wong ngumpopi. Popit. Ngono kuwi ndodote lunyu. Terus Sing ora iso cacahe telu. Nek Radimut ora mlebu. apa kuwi? Apa kuwi? Kuwi bonang bolah benang. Oh, benang. Bola. Nyurupke bola. Masukin ke jarum. Bolah ning jar. Dimot ben kaku. Kuwi nek lemes dimot dadi kaku dadi iso dilebokke. Iya ning nek rabi emut ora iso mlebu. Ora kaku, ya padha mlebu. Lah nek sing diganjel bantal makae iwak empal. Iwake empal nek kurang penak diganjel bantal. Kuwi nek sinden lungguh kuwi sedang kule kuwi kudu diganjel bantal nerang ora penak. Oh, kok iki. Lara. Tontonan kang membutuhkan. Ya, dadine tergantung asosiasi nimpale kimen iya. Ya bener aku ket mau tratapan wae. Kula ya ngoplok lho iki mawisan. Ngoplok apa kowe cengengesan kok. Kuwi sendeng lek kimen. tak tunggale tergandeng momo tebu nek ra dijembeng ra iso mlebu. Oh iya, dijembeng. Apa ya apa kuwi ya? Wong benekke. Oh iya, nek ra dijembeng ngene ra. Wong nganggo kaos kaki nek ra dijembeng ngene ra iso mlebu. Iso mlebu. Mau kok ana sing mlebune garing metune teles ki apa ya? Mlebune garing metune teles. Napa niku? Wong adus. Wah, iya bener wong adus pertama garing bakti teles. Ya padane Jan pinter tenan kowe, Yo. Nduk. mula parikan ki mlebune lanang metune wedok apa ya? Apa? Metune lanang. Kimen. Kimen iki cetha jawabane kimen. Kimen lagi. Ora apa-apa. Kimen. Susu aku tua sebelum waktunya loh mergo Kenapa? pakaianmu ya jangan seperti itu kadang kala itu kamu harus menyanjung saya Oh iya. tidak hanya selalu dicemooh Iya. Saurarane tuwa kono. saurarane Iya, aku tuh wis sepuh kowe wis sepuh nggih panjenengan. engko ndak ndarani ora ana penghargaan karo sing senior Oh iya. aja keseringan ngono kuwi Tapi ning hormati. babakan kepinteran rak ya pinter Elisa to karo pinter kowe kono ning unggah-ungguh ya mudeng aku unggah-ungguh. kono budi pekerti ora mudeng Nggon ngelmu ki ya nek ilmune kan kono gen ilmu kepinteran ilmu pengetahuan Lah nek umum kowe? budi pekerti ki ya penting mudeng pengetahuan umum ra mudeng budi pekerti ku nggo minteri wong liya lho ilmu kecerdasan karo kowe Elisa. ya cerdas kono Kowe ora rumangsa cerdas. ora Jarine mau cerdas padahal aku kan wong ra seneng sombong biarlah audiens yang menilai Oh iya ya, biar audiens yang menilai. Nggih. Nggih. Kowe rak meng anu, apa jenenge? S2. Iya. Terus game kimen apa? S8. Wes, S8. kaya HP Samsung. S8. Kabilek kuwi S8. Iya. Ke cilaka. Ora tak penting anak bojo waras. Ngawur kowe. nggih monggo Tak akoni tau kecekel polisi. Aku wis ngatur senek ngomongan lantur wis tak aturi yen pun tamarake lali lakonku lancar bener kandangmu mergo mandam ngrusak awakku yen wis mari kanca-kancane pamini syukur bangke manteme ditinggalake
mandemku wis ora kumat. Gagas penting sesa tuku beras ora tak anggap penting anak bojo waras aja munamuni nuturi kaya kiai ditokane wae kowe mendem wis ora dhewe. Joget aja cekak hatimu wis tak cukupe lelakonku pancen bener kandangmu mergo mandem ngrusak awakku. Yen wis mari selamat tinggal kancaku leren nondukra dongakno kuat mandemku wis ora kumat. lale lupat kene ora tak abani tekan ndi wah gayamu tere cira lupat tarerat lho tadi es krim ya wah Mister Mendem ki bawa ana ngelingke kanca-kancane mbiyen ya sing padha lengganeng kene ayo padha dilarani le padha mendem-mendeman ya senajan tembang lawas ning ya mengku pitutur heeh nggih ngelingake maligine kagem kanca-kanca generasi muda. Wah iso rata iki kono ya ora apa-apa ayo Mbak Agnes tembang kangene Bu Saras kae diaturake ya tembang Mbak Agnes tepi-tepi saking Kulon Progo kepareng Nuwun Bu Saras. Mengko gerajakane Mbak sapa? Ika. Ya. Liwunge Mbak Ani. Wah isih pirang-pirang lagu. Mbak Neti kalih Bu Pras. Mbak Neti kalau Bu Pras engko sing Mbak Pras nimba Neti asah-asah. Soalnya jenengan iku keibuan. Dados nggih pekerjaan rumah tangga ora mungkin dilirwake. Nimbo iki lho, para metekol. Iya, Mbak Agnes. Iya. Langsung, Pak. Hah? Langsung napa? Langsung ya kena. Ya, men nggo nyingkat wektu. Langsung ya kena. Mbak Agnes, ya niki. Menika asal bebingas saking Bu Saras. Mbak Nun Bu Saras. Kimbol dhewe nduk sesuk nggo tuku susu anake wong ayu. Tak cilik ndi anak. Engko sih tambahi Nes, aja kuwatir. Cilik kok ndagi kok. Iya. Bu Saras ki nek ming 100 kowe apa? Ngono ya. Wong proyeke we bandara kok 100. Nah aku isin. Lah nggih. Lah nek sing gangsal 100 wae didum kanca-kanca nek nggo kowe ya ora mungkin 100. Ah iya. Oh,
Sing mageri bandara semono gedene iki Bu Saras kabeh. Nek ming 100 e kaya ora kelangan. Aku upama dadi Bu Saras ngono iki sak tembang paling ora karo tengah yuta kok paling. Ning ketoke ora. Yo monggo. Dadi dadekke yo tembang kangen yo. Langsung mawon. Dikari langsungan kok. Iya. Nganggo bawa-bawanan. Apa itu bawa? Iya, langsung aja. Langsung aja. Mbok ya ora apa-apa ben didik men ra dehidrasi. Aduh. Enggak boleh. Ana wong sing kurang minum ya ora prayoga. Kan aku soalnya suntik. Aku kan suntik putih ndak kudu ngombe sing akeh. Oh. Engko nek ora ngombe akeh dadi klawu, ora dadi putih. Mbok rasa suntik putih nang nggon aku tak labur malah gak gelem. Nggih beda. Niki sampai dalam-dalam, sampai ke pori-pori tubuh. Ya. Ya grajakan, ya diaturake. Engko bar kuwi terus lewung, ya. Nggo jame selak blandang, ora usah kuwatir. Ning gancan kene iki nek lakone ora tekan esuk, diteruske esuk kapan-kapan. Oh iya. Ngono wae, digawe penak wae no, iya. Tekan Bratasena babat durung entuk negara ya kira-kira jam 4 ya langsung lampun. Lah negarane kok durung dadi. Le pesen bata rung dobong ngono rampun. Ya. Mangga, yuk.
umurmu ki wis tuwa. Ya Allah. Ora Kesel tenan kula saiki. Mentelmu sudonen ya, Le. Ya ora mentel, maksudku nek gerakan sing angel ki kowe ora ngajak aku lho, Pri. Lah salah kowe ya tuwa. Ora nyandak blas. Kesel lho Pak kula. Apa? Kula kesel biasane dhisik ki ora kesel ya aku kok saiki gampang kesel ya, Pri. Ya wis tuwa. Nek nek goyang berdua mbok mboten kesel kae Pak ya. Mbak Judu kok ya. Judu ki ngono kuwi padha rupa. Senyume rak ya padha. Iya. Iya. Wajahe karo sapa? Mbak Min kalian Mas Eko niku rak mirip to. Salah kok. Lah kok salah? Mimin ki nek ora nyandang Jawa. Nggih. Rupane persis kae lho sing nggawe kacamata nang gunang kuwi. Ha iki. Mas Gun. Mas Guni padha irunge ya padha, godheke ya padha, gondronge ya padha, gagahe padha. Ha iya. Kembar kok panjenengan kula kan. Cangkeme jembar. Ya. Ayo Mbak Ani. Ya liwunge ya, Mak. Mbak Ani. Wis aku ora arep ngematke jam. Luweh terserah, engko anggere kira-kira setengah papat bubar ngono wis. Iya. PPT wis dibayar kok arep. Ya, monggo. Ayo liwung. Yo. Ayo ngene nyambut gawe bareng kok le lunga-lungguh ae lho. Ayo kok ndak daraki kok mimin ki lempoh, kok ndak ngono. Sing jeneng ngono kuwi mateni pasaran lho monggo. Loh. Oh, sing semangat. Semangat. Sing semangat Pak De. Ya Pak De ya. Sip. Ya Allah, apa bismillah kuat paring kuat. Kuat, kuat. Aku ngono iki engko dipijeti ngono wis mari pulih. Oh nggih. Ngal turu mujur nang rel spur kae. Niku mboten pulih. Ning mulih ning asale. Dut. Iya. Ayo, Mbak. Ya liwung ya nih. Ya, monggo. Ya. Teteling
iki awake lemu ning ora wegah joget iki. Ya arep kaya ditepasi. Sing semangat kaya Mbak Ani Blorong. Ya, semangat ya. Luar biasa. Ya, apa ana sing tiba? Oke sing tiba. Rumasane ling rekoso li nyaponi iki padahal. Yes. Dadak digoleki, rasa digoleki sing tiba genah akeh. Mboten sak disaponi, ra apa-apa tak jugane tak nggo gawe hidup. Gonku ra ono kok, Pak De. Ya. Manggilani. Ora tegele masak. Agene iso mbayangke dhewe kok domongke. Gogrokan. Dadak di komsek. Ya. Awas. Jatir. Sip tenan. Semangat ya. Sik tak golek ember, Pri. Nek ngantek wutah iki lho. Opone sing utah? Goyang ya goyang aja ngene-ngene banget. Kesengen yoga-yoga ora ketunggul nyawang sarut nyawang kowe. Lah gak ono nggonku. Aja keladuk dadak. Injih rasah ngono. Nek aku ora apa-apa ora ana resikone. Nek nampe numplak. Delok Pak De. Oh. Sarung-sarung gagah. Aja ditutup. Kamu gak mainmu kasar kok. Gak mainmu kasar. Gak. Ketunggu sindan gali gak. Mainmu kasar kok. Ngono kuwi balesen genti. Aja kaya ngono, kasar main. Lah tak kira aja kene. Mimin ki suwe-suwe bareng aku terus suwe-suwe trocok kowe. Iya. Mojae metu. Ora iso dijupuk iki apa dialteko apa ya? Kotane sapa Pak De? Ngene Pak De. Sok wong lenang nganggo kotang rendo-rendo. Ki ono payete. Mangga. Segoro datang bisa nguluke atiku. Ya wong wedok ya aktif. Nek nak ngono ku wong lanang marah sida ngene no. Oh, ora situ. Lah Cangkeme Mimin. Lah kono ngado ki mergo ya ora fungsi. Perlakukan dengan baik dengan adab yang benar. Oh, lah ngono. Ngono wong lanang malah mlungker no. Lah carane piye carane ajari ya? Ya los ya biasa wae. Lah ler. Ngono Cendol.
dawet, cendol, ngono wae. dawet. Oh, cendol. Ngono nek wong normal engko wis mlaku dhewe kok ndadak Cendol, dawet, cendol, dawet. 500-an. Kentir kabeh. Ya ampun, nyon pangapunten sesuk ono komen-komen ya netizen intine dhewe mung ora tujuan PP, ora punya tendensi apapun kejaba pengen nglipur. Nah, semoten mawon nggih. Apa-apa nggih. Ten napa-napa ki Pak Apa-apa. Biasa. Aku santai kok, Pak. Kula bendina dibuli lho Pak Enting ya ora apa-apa ben ora apa-apa. Berarti nek dibuli ki berarti dia memperhatikan kita. Jangan sampai takut. Semakin banyak orang membicarakan Mimin, itu semakin orang semakin ingin tahu. Mimin iki kaya ngapa to kok do critake kaya ngene. Entah kuwi diceritake ya Allah apa becik. Nggih. Ning sampean iku wis dadi kontroversi, dadi ganti kontroversi itu malah kondang. Oh, ngoten. Ngoten niku rasa wedi. Nggih, mula nggih Pak manjen. Kowe nek dadi kontrasepsi ki seneng. Kok kontrasepsi to? Oh, iki kontrasepsi aku ping kuwi lho. Apa? Kontrasepsi. Lah apa? Kok sing digunakake piyayi-piyayi kuwi. Kontroversi. Oh, kontroversi. Pro kontrai biasa dalam hidup. Ora apa-apa. Nek elek ya nggo cambuk, nek sing apik ya untuk mencambuk kita maju ke depan ngono wae. Ngono ya, Mbak? Nggih, dilapirin. Wah, ki engko delongkas sukimine metu lho kowe engko. Sing nek ngelapi sing aja tido-tido sing anu. Ngelapi iki jenenge karo kanca kok setengah-setengah ya aja nek ngelapi nah. Dadi sing tata sisa. Nah, ngelapi sing Nek ngono kuwi ya kurang. ngelapi sing tata sisa. Lho, lipstik rak dadi ilang to, kowe iki kok lejang. Dadine ki ben apik. Nek jenenge mong dandane sing totalitas. Lah iya dandan ora maksimal ya napa nek ger wong ayu wis sindane Pak Seno ayu kabeh. Totalitas. Lho, malah kaya ambulan nganggo plus ngene bareng. Saiki joget Mbah. Aja njaluk foto aku. Ya sing diarani wajah fotogenik ya ngene iki. Wajah fotogenik. Ayo anu mbok aku kedus aja mung siji to mah loro wong lanang mangane akeh. Weh, bengi iki ketok ayu banget lho Mbak Mimin. Ayu banget. Ayo Bang, tutui Pak. Nek rayu apa gunawane ngesir aku lho. Pak Seno tutui sik. Pak. Wau kalau semanten kalau wau waktu kita opening pembukaan di April nyan cium nyan kerso. Jan nyium kula ora kerso. Mbok menawa dengan ini nyan kerso nyium kula lah iki lho menawa kan lho berubah jadi cantik kok. Si. Aku jane geleme tak wakil iki wae. Sinten? Kae sing joget bagong-bagongan. Ayu tenan ya Pri aku. Ayu banget. Ayu tenan. Ayu banget, ya ampun Bude. Nek aku ayu kok ngantek kowe elek iki rak ya jenenge kuwi ora, jenenge padha ae ya to. Ayu kok mung dienggo dhewe. Ayu kok mung tak nggo dhewe iki jenenge. Lah ya nek sedulur kok ayu mung dienggo dhewe iki rak ya apa artine seduluran? Penak diparasake bareng rekoso bareng. Nek aku ayu kok Apri ngantek ra ayu ra ya lah ta. Ora adil. Kudu tetep padha. Padha wong nyambut. Lah nek aku ayu kowe ayu kok mbakane ora ayu iki ayu. Nik oyotmu iki lho. Kok gali kok. Yo mangga teruske Mbak Ani. Tekan limo giri. Kowe ngapa lungguh ayu kok le. Kowe ayu. Ayo joget ngono. Yo. Jarane Ewo sewandono raja putra. Ji, loro, telu, papat. 5. 6. Oh, ya kacek 1 ora masalah. Nyo. Tamono Pri ndak darane wong njaluk kowe. Ayo. Ning mboten njuk ambung lho, gah lho aku lho.
Kok jojo imbalan lho wegah lho kula. Saestu lho menika. Ampun keridu manah kula lho Kang Mas. Ya. Sembah nuwun Kang Mas. Sama brengose iki lho. Sumpah kowe monggo Sing anu sithik, sing apa sing rada darurat. Lah poso jak aku tampa kok. Asik. Melu seneng sok nyicil ayu. Mang DP sik mawon ping dadean. Apa? Malah mriko Mang DP. Lah wong iki yo lagi dirembuk panitia kok. Timbang dadak dirembuk Mang DP sisan dadi jenengan malah bayar mriko engko mung sida. kok malah Pak Eno sing kon DP iki piye to kowe iki? Malah dibayar ora. Nggih, matur suwun Pak Mimi. Pak Seno matur nuwun kanca-kanca matur sembah nuwun. Bapak para pini sepuh ngapunten dina iki Mimin karo April guyon rada keladuk kirang tuga mugi kersa bedah tangguling samudra pangsami. Amin. Mbah Ahmad gawe gapura menawi lepat nyuwun pangapura. Satu pesan dari kami, tetap cintai seni dan budaya, jauhi narkoba dan dekati waria. Tansah marmaring sukma Sinuk maya winayu ing asepe sumimpen telenging kalbu